Bismillahirrahmanirrahim. Nerusaken sisipanipun Minhajul Abidin saking Ihya Ulumuddin juz sekawan halaman 103. Keterangan ingkang sampun nerangaken bilih pemahamanipun tiyang awam terhadap penggawe kedadosan ingkang dipun sawang wonten ing kedadosan alam menika niku benten-benten sebagian enten sing kados bocah cilik ndelok apa sulapan nolak bul musabbat sing nira biasa sakniki wayang ketok ayang-ayange teng kelir gambare obah niku nek cah cilik nggih mboten ngerti lek niku diubahno dalang. Tapi lek sing wong sing pun tuwa pun paham nggih niku enten sing ngobahno paham niku ora obah dhewe ning diubahno. Cuma piye proses ngobahnone mboten ngertos. Kejawi illal ulama illal arifun wal ulama rasikhun, tiyang sing pun ma'rifat, tiyang sing pun ngelmunen resep saestu iku kaya dene napa yogane dalang ngerti carane leh ngubahno wayang, carane niku ngerti. Ini ngerti dipun gambaraken fa innahum mongko sak temene arifun lan ulama urasikhun iku adraku padha nemu padha ngerti sapa arifun lan ulama bihiddati absarihum kelawan lantepe peninggal atine si arifun lan ulama padha nemu khuyuton daqiqatan ing pira-pira benang daqiqatan kang lembut angkabutiatan kang bangsa benange kemelandingan niku sing cilik niku bal adaku balik luwih lembut minha tinimbang saking benange kemelandingan ditemu bikasirin lawan akeh luwih lembut minha tinimbang saking daqiqah napa khuyuton angkabutiyah luwih lembut bikasirin lawan akeh ditemu mu'allaqatan ingkang padha nggantung ana benang cilik-cilik akeh nggantung minasama'i saking langit mutasabbisatul atrofi kang nyantol pucuke mutasabbisatul atrofi kang padha nyantol pucuke bi asqasi ahli ardi kelawan pira-pira jenggrenge pira-pira penduduk bumi. Latudriku kang ora bisa nemu tilkal khuyuta ing mengkono-mengkono benang lembut mang lidik kotiha krana saking lembute khuyut saking lembute benang cilik-cilik wau ora kena ditingali bidaliki hadil absari dhahirati kelawan iki peninggal kang bangsa lahir cilik-cilik benange sampai mboten ketok
Sumasyahadu nuli padha nyekseni sapa arifun wong sing ma'rifat padha nyekseni ru'usatil kalkhuyuta ru'usatil kalkhuyuti ing poke mengkono-mengkono benang ditingali fi manatotin ing dalem pira-pira hubungan manatot istilahnya bundelan di manatotin ing dalem bundelan laha kang iku kedue manatot laha kang iku kedue fi manatotin ing dalem pira-pira bundelan laha kang kedue ruus iya kang utawi khuyut iku mu'allaqatun gumantung biha kelawan manatot. Jadi enten bundelan sing nyantol-nyantol teng poke benang rika. Wa syahadulan padha nyekseni sapa mang ahli ma'rifat litilkal manatoti maring mengkono-mengkono pira-pira bundelan ningali nyekseni maqabida ing pira-pira gegeman. Ya kang utawi makobit iku fi aidil malaikati dalam pira-pira tangane malaikat al muharrikina kang padha ngobahaken kabeh ngobahaken lisamawati maring pira-pira langit. Dadi teng langit niku enten gantolan pirang-pirang sing hubungane kalih benang wau. Nah terus gantolan sing teng langit niku dibundeli malih teng tangane malaikat. Wa syahadulan padha nyekseni sapa arifun aidon hale malih padha nyekseni malaikat samawati ing pira-pira malaikat langit iku masrufatun dihadapkan ila hamalatil arsy maring pira-pira ulama malaikat kang nggawa aras kang nyangga aras yen tadiruna hale padha ngenteni sapa malaikat langit minum saking hamalatil arsy ngenteni maing barang yen zilu kang tumurun apa malaihim ing atase malaikatus samawat nang rupane minal amri saking perintah min hadratir rububiyati saking pangarsane pangarsane bangsa pangeran pangayonane bangsa pangeran kailayak saudra pun yen to ora padha maksiat sapa malaikat Allah ing Gusti Allah maing barang ya amara kang wis perintah sapa Allah ing malaikat wa yaf'aluna lan padha agawe sapa malaikat maing barang yuk maruna kang diperintah sapa malaikat. Jadi ndas-dasane menungso kabeh niki ibarate mbun-bunane dicenteli benang pok-pokane benang sirko nyentel teng langit. Nah teng langit niku enten tombol gantolane benang sing ing bumi. Teng mriko dirakiti malih, dibundeli malih, digegem para malaikat. Nah, malaikat dhewe nggih digantoli benang malih ngoten. Dikelola kalih hamalatul aras. Hamalatul aras niku nampi instruksi ing pangeran. Napa sing diperintahne pangeran pengene hamalatul aras nyampe pengene malaikat langit mungkin terus ngubah-ngubahno langit mungkin terus budun dumugi bumi. Niku sing sebagian sing ditingali sing disekseni para ulama rasikun utawi al-arifun. Wa abarlan nembungaken anadzihil musyahadat tentang iki pira-pira penyaksian iki pira-pira perkara kang disekseni wong ahli makrifat ditembungna fil Qur'an ing dalam Al-Qur'an wa kilalan didhawaken wa fis samaa'i rizqukum wa ma tu'adun wa fis samaa'i lan iku tetep ing dalam pira-pira langit rizqukum utahe rezeki sira kabeh wa malan barang tu'aduna kang dijanjeni sira kabeh niku. Jadi mpun ngoten lho niki tinggal menyelenggarakan
menggerak-gerakkan ini semua sesuai dengan qada qadaripun. Wa abarolan nembungaken anin tidore wa ubiro lan ditembungaken anin tidori malaikati samawati, apa sing ditembungaken anin tidori malaikati samawati tentang oleh ngenteni malaikat langit lima maring barang yang zilukan temurun apa mailahi maring malaikat langit rupane minal qadri saking putusan wal amri lan perintahe Allah. Fakila mongko banjur didhawaken khalaqa sab'a samawati wa minal ardi mislahun yatanazzalul amru bainahunna lita'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Khalaqa wasdatiake sapa Allah sab'a samawatin ing pitu pira-pira langit. Jadi tingkat-tingkat ini langit ketinggian itu ada 7. Wa minal ardilan saking bumi mislahunna madani sab'a samawat ya tanazzalu kang temurun apa al amru perintah keputusane Allah bainahunna antarane pira-pira langit lan bumi. Perlune li ta'lamu supaya ngerti sira kabeh anallaha ing sak temene Allah ala kulli syai'in ing atase saben-saben suwiji-wiji iku qadirun kuwasa. Agar kalian tahu bahwasanya Allah itu mampu berkuasa melakukan segala sesuatu. Wa anallaha lan ing sak temene Allah iku qad ahata teman-teman wis meliputi sapa Allah bi kulli syai'in kelawan saben-saben suwiji-wiji apane ilman ilmune. Jadi Allah itu meliputi segala sesuatu, pengetahuan Allah meliputi segala sesuatu. Ini kuau gambaran dramatisasine modele kaya benang dihubung-hubungne ngoten niku wau. Wa hadhihi utawi iki kabeh iki kabeh maknane ayat iku umurun pira-pira perkara layak lamu kang ora bisa ngerti takwilah ing takwilane hadhihi ing pengertian takwile iki umur ora ngerti sapa illallah kejaba Gusti Allah. Warasikhuna lan pira-pira wong sing padha ngresep kabeh ngresep fil ilmi dalam ilmune Allah yang mengetahui kepastian takwilnya ayat ini hanyalah Allah sendiri dan orang-orang yang benar-benar rasikhuna fil ilmi. Wa abarola nembungaken sapa Ibnu Abbas sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma nembungaken anikhtisasi rasikhina tentang keistimewaane tentang keistimewaane pira-pira sing padha rumesep fil ilmi dalam ilmu bi ulumin kelawan pira-pira ilmu nembungaken bi ulumin kelawan pira-pira ilmu latah tamilu kang ora bisa mengkuha ing ulum apa sing ora mengku afhamul khalqi pira-pira pemahamane makhluk haitsu qara'a sekirane maca sapa Ibnu Abbas maca qaulahu ing gawe Allah taala ya tanazzalul amru bainahunna ya tanazzalu temurun opal amru keputusane Allah bainahunna antarane langit pitu lan bumi pitu. Faqala mongko dawuh sapa Ibnu Abbas. Ungkapan Ibnu Abbas gimana menggambarkan ini? Bahwasanya ilmu yang diketahui oleh ulama yang rasikhun, ulama yang benar-benar meresap ilmunya di dalam hati, itu apa yang diketahui oleh mereka dan beliau-beliau itu tidak bisa diketahui, tidak bisa dipahami oleh makhluk biasa. Sampai-sampai sahabat Ibnu Abbas berkata,
lau zakartu ma a'rifuhu min makna hadhil ayah la rajamtumuni. Lau zakartu lamun nyebut sapa ingsun ma ing pengertian arifu kang ngerti sapa ingsun ing ma min makna hadhil ayati nyatane saking iki maknane ayat. Kok ayat ya tanazzalul amru bainahunna, pengertian maknane apa sing dikersakne al amru bainahunna iki apa ngono. Kok kuwi tak terangno kabeh. Terus Ibnu Abbas la rajamtumuni, yektine padha ngranjam padha mbalani sira kabeh ni ing ingsun. Muga aku mbok anggap wong kafir, wong musyrik. Wa fil lafzin akhar lan ing dalem lafal ya laqultum innahu kafirun. Laqultum mongko yektine ngucap sira kabeh innahu satemene Ibnu Abbas iku kafirun, wong kafir. Mesti aku malah mbok tuduh dadi wong kafir kalau saya membuka rahasianya takwil ya tanazzalul amru bainahunna. Pun wal naktasir niki sakjane mengko ceritane Imam Ghazali tentang pengalaman rohani sing berkaitan kalih af'alul ibad, penggawene menungso. Wa naktasilan bujeng ringkes sapa ingsun ala hadzal qadri ngatasi iki kadar keterangan. Terus Imam Ghazali wis keterangan yang dakik-dakik sakmene wae. Mergo faqat kharaja mongko temen-temen wis metu apa ananul kalami pengembangane pembahasan metu an qabdatil ikhtiyari saking bundelane ikhtiar, saking gegemane ikhtiar. Ini semua sudah keluar dari bingkai pembicaraan, ini sudah keluar dari batas ikhtiar saya. Wamtaza jalan wis dadi campur apa kalam, campur bi ilmil muamalati kelawan ilmu muamalah. Wamtaza jalan wis dadi campur bi ilmil muamalati kelawan ilmu muamalah apa ma barang laisa kang ora ana apa ma iku minus setengah saking ilmu muamalah. Sebenarnya ini sudah tidak berhubungan lagi dengan ilmu tentang muamalah, bagaimana orang beramal. Tapi ini tadi saya cuplikkan beberapa pengalaman rohani dari orang-orang yang rasikhuna fil ilmi saya terangkan, termasuk soal apa kodok kodar, soal saringan santen karo ampas barang niku jane pun mboten enten hubungane kali ilmu muamalah. Tapi untuk jawab pertanyaan niko tentang ketidakadilan Allah karena Allah menciptakan yang berbeda, itu mun enten jawabane niku wau. Jadi ya ketidakadilan itu ternyata enggak benar kalau Allah dituduh tidak adil. Pon niku pun dadi dawa-dawa sakniki terus Imam Ghazali fal narji mongko becik baliyo sapa kita. Pembahasannya balik neh ila maqasidi syukri maring pira-pira sejane syukur. Jadi dibahas ini semua dulu awalnya adalah bahas tentang syukur. Nah, yang mana syukur itu adalah kalau mau dipentelengi yang betul-betul, syukur itu artinya perbuatan manusia menyelenggarakan apa saja, menggunakan apa saja yang sudah diberikan Allah kepadanya untuk melakukan apa-apa yang disenangi oleh Allah. Itu namanya syukur. Nah, kalau tidak melaksanakan yang disenangi Allah, maka namanya kufur. Nah, apakah yang disenangi Allah itu? Yang disenangi Allah adalah perbuatan-perbuatan yang bisa menjadi lantaran, perbuatan-perbuatan yang mampu melancarkan hikmah menuju kepada tujuan akhir itunya, tujuan akhir ciptaan Allah. Maka itu namanya bersyukur.
Nah, kalau perbuatan itu menghambat hikmah sehingga hikmah tidak lancar sampai kepada tujuan akhirnya, maka itu termasuk zalim dan itu namanya mengkufuri nikmat. Itu pembahasan awalnya begitu. Maka kita kembali lagi kepada tujuan-tujuan pembahasan syukur. Manakulu mongko dawuh sapa ingsun Imam Ghazali, ila raja'a kekalane wis bali apa hakikatu syukri sejatine syukur bali ila kaunil abdi maring pengertian anane menungso anane kawula iku mustakmilan amre nglakoni fi itmami hikmatillah taala ing dalem nyampurnana hikmah Allah taala, maka fa'askarun nasi mongko utawi luweh bisa fa'askarul ibadi mongko utawi luweh syukure kawula iku ahabbuhum luweh demening ibad ilallahi maring Allah taala wa aqrabuhum ilahi lan luweh parke ibad ilahi maring Allah. Maka orang yang paling bisa bersyukur adalah orang yang paling cinta kepada Allah dan orang yang paling dekat kepada Allah. Makhluk hamba Allah yang paling dekat kepada Allah itulah makhluk yang paling mampu bersyukur. Nah, siapa itu? Wa aqrabuhum utawi luweh parke ngibad hamba-hamba Allah, luweh parke ibad ilallahi maring Allah taala iku al malaikatu malaikat. Jadi hamba Allah yang paling dekat kepada Allah itu para malaikat. Dan walaupun mereka dekat, kedekatan mereka pun nanti bertingkat-tingkat. Walahumma niku kedue malaikat aidon hale maneh tartibun utawi ana urut-urutane, ana rankinge. Semua dekat, tapi dekat pun ada urut, ada tartibnya. Wa ma minhum illa walau maqamun maklum. Wa ma minhum lan ora ana iku minhum saking malaikat illa walau kejaba iku tetep kedue malaikat maqamun utawi kedudukan maklumun kang wis dingerteni. Setiap malaikat itu punya posisi-posisi yang tertentu yang berkaitan dengan kedekatannya kepada Allah. Wa ala umutai luwe luhur-luhure malaikat fi rutbatil qurbi ing dalam pangkat kedekatane iku malakun jenenge malaikat ismuhu kang utahe asmane malak iku Israfilu, malaikat Israfil alaihi salam. Maka Israfil itu yang sampai diberitahu tentang kehidupan, sampai dikongkon nggawa trompet. Kaya kiamat disebul mati kabeh, terus ditrompeti neh tangi kabeh. Wa inna ma'ulu darajatihim angin pestine utawi luweh luhure derajate sapa mangi luweh luhure derajate malaikat iku li anahum krana satemene malaikat iku fi anfusihim ya anahum krana satemene malaikat fi anfusihim ing dalem awak dhewe malaikat iku kiramun pira-pira kang padha mulya bararatun kang bagus-bagus. Ngoten. Wayalilan nyandingi darajatahum ing derajate para nabi. Wayalilan lan nyandingi darajatahum ing derajate malaikat. Apa sing nyandingi darajatul ambiyai derajate pira-pira nabi. Fa innahum
mongko sak temene para nabi fi anfusihim ing dalem pira-pira awak dhewe para nabi iku akhyarun pira-pira kang dipilih. Betul. Jadi setiap tingkat itu nanti terbagi-bagi lagi, ngono lho maksudnya. Setiap tingkat kedekatan kepada Allah itu di setiap tingkat itu ada tingkat-tingkat lagi, pembagian tingkat yang dekat, yang agak jauh, ya pembagian tugas maksudnya. Nah, begitu pula para malaikat itu ada yang punya pos-pos yang mulia, punya kebaikan-kebaikan tersendiri. Kemudian dari malaikat ini ternyata Allah membangun, memperbaiki para nabi di atas bumi ini. Dan waqad adallahu bihim, di dalam diri para nabi sendiri terdapat banyak pilihan. Di nabi-nabi sendiri nanti ada tingkatan-tingkatan, enek sing ulul azmi, enek sing rasul, enek sing nabi biasa. Nah, wa qad ada teman-teman nuduhake sapa Allah Gusti Allah bihim kelawan anbiya, nuduhake sairul khalqi ing sekari-karine pira-pira makhluk. Wa tamamalan nyampurnake sapa Allah bihim kelawan para nabi, nyampurnake hikmatahu ing hikmahe Allah. Nah, wa alahum, di antara sekian banyak nabi dan rasul itu wa alahum, lan iku tetep ilan iku wa alahum lan utawi luwe luhur-luhuren anbiya apane rutbatan pangkat derajate iku nabiyuna nabi kita Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alaihim lan ing atase para anbiya. Kenapa? Mergo iz akmala krana wis nggenepaken sapa Allah Gusti Allah bihi kelawan Nabi Muhammad, ngenepaken adina ing agama. Wa khatama lan wis ngatamaken sapa Allah bihi kelawan Nabi Muhammad, ngatamaken annabina ing urut-urutane pira-pira nabi. Sudah, nabi itu sudah paling komplit. Makanya ada ayat al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul Islam madina. Jadi cara-cara proses urut estafet hikmah, ini bukan estafet apa-apa, urute andume berkat wi urute ngono cara wong duwe gawe pertama kali sing duwe gawe sik. Semari ngono panitia inti. Nah, panitia intine kuwi yo ketua, sekretaris, karo bendaharane, para malaikate. Itu nanti juga ada pembagian tugas, enek panitia bagian keamanan, enek panitia bagian konsumsi, enek panitia bagian adang, panitia bagian nutuk banyu, panitia nunggu berkat. Nah, semua itu ternyata nanti untuk apa sih semua itu? Nanti untuk kemaslahatan acara besar di atas bumi. Nah, perlu ada panitia pelaksana di bumi. Siapa itu? Para nabi. Para nabi. Panitia hikmah yang berada di bumi ini adalah para nabi. Karena di dalam diri kehidupan para nabi lah Allah menunjukkan makhluk di atas bumi ini, sehingga hikmahnya Allah, berkatnya tadi bisa diindumroto kepada makhluk. Nah, yang paling tinggi derajat ini, derajat kepanitiaan di bumi, ya tidak ada lain kecuali Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, karena seluruh kepanitiaan tersentral kepada beliau.
Sehingga dalam ayatnya wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saya tidak mengutus engkau Muhammad kecuali untuk penyebar kasih sayang bagi seluruh alam ini. Cara penak omong jadi MC nih, pengatur seluruh acara, master of ceremony. Ya, menjadi pusat titik seluruh rangkaian acara sampai kapan wayahe berkat metu, kapan wayahe ngombene metu, kapan wayahe kiyaine munggah, kapan wayahe didungani, kapan wayahe itu nanti yang mengatur seluruh rangkaian acaranya adalah apa? Master of ceremony, pimpinan acara, protokol. Nah, itu. Wayalilan lan marki him ing ambia yang mendekati tingkatnya hikmah, estafet hikmah yang bawahnya para nabi. Sapa sing mendekati al ulama pira-pira ulama alladzina yaiku wong akeh hum kang utahe ladzina iku warasatul ambiyai pira-pira pewaris nabi. Moko fa innahum moko sak temene ulama fi anfusihim ing dalem pira-pira awake ulama iku sholihuna padha soleh-soleh. Karena biasanya para ulama itu sudah mampu membangun dirinya sendiri untuk menjadi orang baik. Jadi para ulama itu biasanya punya daya di dalam diri mereka sendiri, terdapat titik-titik kebaikan yang memang apa jatah kepanitiaannya sudah ada. Corongane pancene wis dikai apa ya keplek tanda bahwa dia seorang panitia. Waqat aslahalan teman-teman wis bagusaken sapa Gusti Allah bihim sebab para ulama bagusaken sairul khalqi ing sekari-karine pira-pira makhluk setelah Rasulullah meninggal. Nah, di antara ulama sendiri pun akan terjadi beberapa tingkat. Wa darajatu kulli wahidin utai derajate saben-saben siji minhum saking para ulama iku biqadrima kelawan ukurane barang aslaha kang wis bagusaken sapa kullu wahid min nafsi saking awak dhewe niku kullu wahid wa min ghairihi lan saking liyane kullu wahid. Maka dari sini seberapa derajat ketinggian para ulama itu ya tergantung besar kecilnya kemampuan seorang ulama untuk memperbaiki dirinya dan memperbaiki orang lain. Semakin banyak orang lain yang terbangun akhlaknya olehnya, maka dia akan semakin tinggi derajatnya. Kaya Imam Mujtahid, Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hambali, termasuk Imam Ghazali sendiri. Bagaimana beliau sudah meninggal, tapi warisan berupa ilmu-ilmunya, kitab-kitabnya masih tetap bisa memperbaiki akhlak umat sesudahnya. Nah, itu namanya qadrima aslaha min nafsihi. Itu semua apa namanya, mereka dipakai alat oleh Allah untuk memperbaiki makhluk. Artinya mereka menjadi penyalur hikmah. Jadi penyalur hikmah yang paling pertama kali adalah malaikat. Kemudian bawahnya malaikat para nabi, bawahnya para nabi para ulama. Nah, itu penyalur hikmah, penyalur hikmah. Sumayali nuli nyandingi mendekati him ing ulama sapa sing mendekati as-salatinu pira-pira pejabat, pira-pira penguasa. Syaratnya bil adli, dengan keadilan. Maka hikmah itu akan nyampe, termasuk pula pembagi dan penyalur hikmah setelah para ulama adalah para pejabat, para penguasa. Mergo apa li annahum karena sak temene pejabat salatin iku aslahu padha membangun, memperbaiki sapa salatin dunyal khalqi ing dunyane makhluk
kama aslaha kaya oleh mbangun sopal ulama dinahum ing agamane makhluk, sebagaimana para ulama telah membina agama, telah membangun agamanya masyarakat, para pejabat penguasa pun telah membangun kepentingan duniawinya masyarakat. Dari sini maka penguasa dan pejabat itu juga merupakan penyalur hikmah, penyempurna hikmah dari Allah Subhanahu wa taala apabila mereka benar-benar menyalurkan keadilan pula di tengah masyarakat. Di antaranya pula mengapa wali ajli ijtimai dini lan krana arahe kumpule urusan agama wal mulki lan kekuasaan wal saltanati lan tegese kekuasaan wis kumpul li nabina kedue nabi kita Muhammadin rupane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana ana sapa kanjeng Nabi ana iku afdhala luwih utama min sairil anbiya tinimbang saking sakabehane pira-pira nabi. Ngoten. Lah kenapa kok kanjeng Nabi diarani asraful anbiya? Mergo kanjeng Nabi itu terkumpul ada dua fungsi cara pembagian hikmah yang dibawa oleh Allah oleh Rasulullah melalui keilmuan sekaligus melalui kekuasaan, melalui ajaran-ajaran agama sekaligus melalui tatanan-tatanan kemasyarakatan dan penguasaan masyarakat. Kedua-duanya menyatu pada pribadi Rasulullah. Mergo fa inna mongko satemene Nabi Muhammad iku akmala wis nyampurnakake sapa Gusti lebih kelawan Nabi Muhammad nyampurnakake salahatihim ing baguse agamane makhluk wa dunyahum lan dunyane makhluk sekaligus. Walam yakun lan ora ana apa asaifu hak mengangkat senjata wal mulkulan kekuasaan ora ana iku liwiri kedue liyane kanjeng Nabi Muhammad minal anbiya'i nyatane saking pira-pira nabi. Jadi makanya penguasa itu sebenarnya juga pewaris nabi. Para pejabat itu juga mewarisi Rasulullah di bidang penataan tatanan kehidupan masyarakat. Sekaligus ulama juga pewaris Nabi di bidang penataan keagamaan yang berlanjut sampai di akhirat. Jadi para ulama itu memberi bekal perencanaan dan penertiban kepada masyarakat untuk terus hidup sampai di akhirat, sementara para pejabat, para penguasa itu menjaga, memperbaiki, membina tatanan kehidupan masyarakat pula di dunia ini, di mana dulunya itu kedua-duanya disatukan di dalam pribadi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sumayali nuli mareki nyandingi al ulama ing para ulama wong pinter-pinter wasalatina lan ing pira-pira pejabat, lalu yang penyalur hikmah di bawahnya ulama dan pejabat sapa as-sholihuna pira-pira wong umum sing saleh, orang umum yang bisa mensolehkan diri sendiri. Dan sapa alladzina wong akeh aslahu kang bisa nyolehaken, bisa memperbaiki sapa ladina dinahum ing agamane ladina wa nufusahum lan ing pira-pira awake ladina faqat mongko bloko. Jadi penyalur hikmah yang paling sesudah para ulama dan para pejabat adalah orang awam, orang umum yang berbuat soleh, berbuat baik. Itu berbuat baik, memperbaiki agamanya sendiri dan memperbaiki dirinya sendiri. Nah, mulane falam tatimma mongko ora dadi sampurna apa hikmatullahi hikmahe Allah bihim kelawan solihun, tapi bal fihim
balik ing dalam solihun. Artinya fihim itu apa? Di dalam diri mereka sendiri sudah ada kebaikan, walaupun mereka tidak cukup punya kemampuan ikut menularkan kebaikan. Cara Jawanya lah, ben wong do rusak sing penting aku ora. Iku jenenge pangkate solihun, pangkate wong sing soleh. Tapi ngono kuwi tidak mampu membagi, menyalurkan hikmah, tapi dia sudah menerima hikmah. Buktinya menerima hikmah, mereka telah memperbaiki dirinya sendiri, memperbaiki agamanya sendiri, walaupun mungkin tidak cukup punya kemampuan ikut-ikut nularno hikmah. Betulnya ulama, karena mereka mau mengajar, karena mereka jeli, karena mereka merawat masyarakat, mendidik masyarakat, maka hikmahnya Allah bisa nyalur lewat ulama. Begitu pula para pejabat, karena pejabat punya daya paksa, lalu bisa memaksa umatnya, memaksa rakyatnya untuk mengikuti peraturan-peraturan, menjaga rakyatnya tidak terjadi benturan-benturan. Karena daya paksanya, lalu dia bisa menyalurkan keadilan, maka para pejabat pun bisa menjadi penyalur hikmah dari Allah Subhanahu wa taala. Di dunia ini tidak ada yang masuk dalam kategori bersyukur kepada Allah selain mereka. Mereka sapa? Mulai kok malaikat, mudune sampai para nabi, medune sampai para ulama, berkait pula dengan para pejabat, lalu mudune mana para masyarakat awam yang baik. Itulah orang-orang yang terkait erat dengan saluran-saluran hikmah dari Allah Subhanahu wa taala. Wa man adaha ulai, wa man utawi wong, wa man utawi wong adaha ulai kang sakliyane mengkono-mengkono sing disebut mang, mulai kok malaikat, nabi, terus ulama, pejabat, terus orang awam yang soleh. Selain itu, fahum wa man ta'ulai fahamajun ru'aun, fahamajun ru'aun, apa istilahnya? Fahamajun ru'aun mongko jaga imbuh genep-genepan. Fahamajun ru'aun niku napa nggih makna asline niku diibaratne ngeten, diibaratne masyarakat niku kaya wedhus ngeten nggih, wedhus sak kandang niku. Hamajun ru'aun niku wedhus kuru-kuru sing diarep-arep anake ya wis ora metu anake, upama dibleh dienggo sate ya wis ora enak daginge. Niku hamajun niku sing kuru-kuru mes gak patek doyan mangan. Ru'aun kate wis bentuke niku wis ora nyenengno. Ru'aun niku wis piye pokoke asor lah, asor, enggak punya nilai. Jadi masyarakat yang tidak punya manfaat minimal untuk dirinya sendiri itu kelebu hamajun ru'aun ini. Minimal kudu wong iku mampu memperbaiki diri sendiri, artinya di dalam dirinya itu sudah bisa baik sendiri walaupun gak iso nular wong liya. Minimal itu. Luwih kujurne lek sampai dia menjadi sumber penghalang hikmah, lah itu namanya sudah mengkufuri nikmat, bukan mensyukuri nikmat. Jadi urutnya penyalur hikmah, tak kula baleni malih niku sing kena ngisor paling ndek dhewe niku wong soleh ijen, orang baik dirinya sendiri, tidak peduli pada lingkungannya. Di atasnya itu para pejabat dan para ulama, karena mereka mesti punya daya untuk merubah suasana. Di atasnya itu para nabi, di atasnya itu para malaikat. Nah,
Mereka itulah tingkatan-tingkatan atau hierarki estafet yang menyalurkan hikmah di alam ini, di jagat ini. Wa'laman ngerti sapa sira, mengapa sultan dan penguasa dimasukkan ke sana. Wa'laman ngerti sapa sira anna sultana sak temene penguasa lan pejabat biku kelawan sultan tiwamud dini utawi jejeke agama. Saman kan nggak sadar bahwa pejabat itu walaupun mungkin mereka mungkin nggak patek intens kepada agama, tapi sebenarnya mereka pun bermanfaat untuk menstabilkan agama. Mulane falayam bali mongko rasa mestine apa an yustahqara arep yen to dianggep remeh apa sultan, wa ing kana senajan ana sapa sultan iku zaliman, sultan sing zalim, fasikon tur fasik. Walaupun mungkin mereka sebagian atau dia penguasa itu zalim atau fasik, itu perannya tidak boleh dianggap kecil. Qala dawu sapa Amr bin al-As rahimahullah, imamun qasumun khairun min fitnatin tadum. Imamun qasum khairun min fitnatin tadum. Imamun utawi pemimpin qasumun kang napa istilahnya, kang lacut iku khairun luwih bagus min fitnatin tinimbang saking terjadinya kerusuhan tadumu kang terus menerus mergo gak ana pemimpin. Ya saelek-eleke lek enek pemerintah itu mesti lebih stabil daripada tidak ada pemerintah walaupun zalim. Karena apa? Masih ada daya paksa, masih ada sistem yang berjalan. Tapi kalau sudah sistemnya hilang, wah porak-poranda, nggak ada batas, nggak ada daya paksa untuk manut rel sistem itu tadi. Walaupun mungkin sistem itu nggak mencerminkan keadilan, tapi paling tidak masih ada ketertiban, masih ada awar-awar lah, masih ada awar-awar. Senajan mungkin awar-awarnya keliru, tapi kan ijek kena tinggu awar-awar. Wa qala lan dawu sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, saya kunu alaikum umara'u ta'rifuna minhum tapi wa tungkirun wa yafsidu wa yusiduna wa ma yuslihullahu bihim aktsara fa in ahsanu falahumul ajru wa alaikumus syukru wa in asa'u fa alaihimul wizru wa alaikumus sabru. Niki saya kunu niki hadise Imam Muslim riwayate, saya kunu bakal ana alaikum ing atase sira kabeh sapa umara pira-pira pejabat, pira-pira penguasa, ta'rifuna kang padha kenal kerti sira kabeh minhum saking umara, tapi watung kirun lan padha ingkar sira kabeh, ora setuju kabeh sira kabeh. Itu akan banyak terjadi para pemimpin yang kamu semua mengenal mereka, tapi kamu semua juga mengingkari mereka karena kebijakan-kebijakannya. Karena apa? Wa yusiduna lan padha gawe kerusakan sapa umara. Mereka tidak membangun tapi malah merusak. Wa ma yuslihulan orang bagusaken sapa Allah bihim kelawan umara mang aksara kelawan luwih akeh, dan Allah tidak banyak memberi peran kepada mereka untuk berperan lebih baik. Mereka diangkat jadi pemimpin, jadi pejabat, jadi pemerintah, dari penguasa, tapi apa yang diperbuat mereka itu banyak mafsadahnya daripada madorotnya. Dan bagaimana kata Rasulullah, fa in ahsanu mongko lamun padha agawe bagus sapa umara, falahum mongko iku tetep kedue umara al ajru tai ganjaran. Tapi wa alaikum lan iku ing atase sira kabeh asyukru tai wajib bersyukur.
Kalau mereka masih berbuat baik, walaupun mereka sering berbuat kerusakan, tapi kalau masih berbuat baik, maka mereka masih dapat pahala dan kalian wajib bersyukur. Tapi sebaliknya fa'in asa'u, mongko lamun gawe Allah sapa mang umara, fa alaihim mongko iku tetep ing atase umara alwizru tai dosane, wa alaikum lan iku ing atase sira kabeh, wa alaikum lan ing atase sira kabeh asabru tawi kudu betah, kudu sabar. Nah itu resikonya memang. Kalau ada pejabat yang tidak baik, ya sabarlah, berilah kesempatan untuk memperbaiki diri. Kalau toh salah, maka tanggung jawab kesalahan ada pada mereka. Wa qala landau sapa Sahal bin Abdullah Al-Tustari, dawuh man angkara imamata sultan bahwa zindikun, manutai sapa wong iku angkara ora ngakoni sapa man imamata sultani ing kepemimpinan pejabat yang sah, bahwa mongko utawi man iku zindikun wong zindik. Wa manutai sapa ing kudaa manggil sapa man emhu ing man sapa sultan penguasa, lah kok falam yujib mongko ora gelem nekani sapa man, bahwa mongko utawi man iku muktadi unung ahli bid'ah. Kalau ada seseorang umpamanya dipanggil polisi atau dipanggil siapa untuk dimintai keterangan kok gak gelem teko, itu orang ahli bid'ah. Wa manutai sapa engko atar nekani sapa manu ing pejabat min ghairi dakwatin ora diundang, bahwa mongko taiman iku jahilun wong bodho. Lah nek wong kok moro-moro sering menghadiri para pejabat, nekani pejabat tanpa diundang, mereka itu nandani kalau orang bodoh. Wasuila lan ditakoni sapa Sahal ayun nasi khairun, ayun nasi utawi endine menungso iku khairun luwih bagus. Pakola mongko jawab sapa Sahal as-sultan, pejabat penguasa ratu. Pakila mongko didawahaken ditakonaken lho kok ngoten Syekh, kita niki kok pendapate wong sing paling akeh kesalahane niku nggih pejabat niku. Kuna ana sapa kita iku naro berpendapat sapa kita anna syarrun nasi sak temene elek-eleke menungso niku as-sultanu sultan. Mertusa paling elek niku nggih sultan. Dawuh diatur ke ngoten kalih santri-santrine. Akhire Ki Sahal dawuh malan ku dhisik. Innalillahi satemene ku tetep kedue Gusti Allah taala kula yaumin. Ing dalam saben dina apa nadrota ini dua pandangan. Nadrotun utawi sak pandangan, nadrotan rupane sak pandangan ila salamati amwalil muslimin, maring keselamatane pira-pira bandane wong Islam. Wa nadrotan lan sak pandangan mana ila salamati abdanihim, maring keselamatane pira-pira awake wong Islam. Fayut tola mongko ditingali fayut tola mongko ditingali fi sahifatihim ing dalam catatan ngamale pejabat mang. Dalam catatan ngamale pejabat, akhirnya fayu faru mongko di ngapura sapa lau kedue sultan. Fayu faru mongko di ngapura lau kedue sultan apa jami udik dambihi sekabiane dosane sultan. Wa kanalan ana sapa Kiai Sahliku yaqulu tau dawuh al qasabatu sud al mu'allaqa ala abwabihim khairun min sab'ina qason yakusun. Al-qasabatu tawi kayu pentungan asudu kang ireng-ireng, al-mu'allaqatu kang digantung ala buabi ing atase pira-pira lawange pejabat iku khairun luwih bermanfaat min sab'ina tinimbang saking wong 70 apane koson tukang cerita yakusuna kang mung iso cerita sapa sabein. Nek pentung sitok ning lawange pejabat iku luwih manfaat katimbang wong 70 tapi mek tukang cerita tok. Artinya apa? Enggak bisa merubah suasana untuk menjadi lebih baik. Al-Fatihah.